gupuh, suguh gupuh ki wong duwe gawe. Sing tak salahne iki dudu komet. Sapa to? Dodok. Lah cocok ya kancane to. Alah, tak celok nyumbang 200 anake 8 dijak kabeh. Ngene lho, pasti ngene lho. Kabeh iki kan ya didelok ketentuane. Sok-sok iki komet sing duwe anak pira, engko lak dilumpukne kuwi pasti sak yuta apa piye lak ya kenek to. Nek karuan ngono, Piye to? kowe mengrasani daginge cilik-cilik. Ora mentolo aku. Iya betul. Matane iki ning kita. Apa? Kowe nek ngalih omong kok. Oh alah, pemain loro tuwek-tuwek kabeh kancane kalih omong. Iki dasmu kaya gagar otak. Oh ya mubeng rene masuk ora ketok. Aku mung ra wis mah dipethuk niki. Lho, sampean kudu cethuk. Ora sudi aku. Aleng copoten topine. Lah ya apa? Copoten topine. Lah ya copot-copot tadi kena to. Ah, madhep rono.